Alhamdulillah Jumat berkah lur, pancen Jumat ki membawa rezeki. Buktine aku gek metu saka masjid bar Jumatan langsung oleh nasi Jumat berkah ki. Aku ora njukuk dobel lho, iki etuk saka Masjid Baitul Salam, iki etuk Masjid Baitul Rahman. Mergo ning kono ki urung rampung Jumatan terus aku mindur rono. Loh, iki mau etuk sendal saka masjid ngendi ya? Wah, ora ngerti ra sengaja kegawa lur, berarti rezeki ya ta. Mari kita unboxing isinya apa lho. Sing iki sik. Wah, iki lho, nasi dan lele lur, lumayan ya ta. Sing iki mari kita lihat dalamnya apa. Jan niat tenan iki. Ngerti seleraku, dikei gereh dobel gitu. Delokno iki. Wah, jan. Lumayan. Iki kena ge makan pagi besok ya toh. Nah iki kena gawe ndulang anakku saiki lho. Bapak rumah tangga selalu memikirkan anake ya toh. Lelene ge aku wae ora apa-apa iki. Lho, anakku cukup lho wis lumayan. Wah, sendale.